Pak Sultan buyang sapi karo anake. Oh, aku ngerti. Pak Suto karo anake Pak Suto buyang sapi. Ora, Pak Suto buyang sapi karo anak. Ora, Pak Suto karo anake Pak Suto buyang sapi karo anak sapi. Niki nek ora dirembuk karo gurune iso anteman sesama murid. Luwe-luwe bumpami. Le piti ewes tak kurung mengko nek makmu cilik mrene bleng. Tapi niki medeni ora nek ngeten iki. Medeni. Niku sing kon bleng sinten? Makne cilik to wadhe. Nek sing ora paham karo karep sing cetha dibleng makne mongko karepe bapak sing kon bleng. Neng kalimat ngoten niku le pitike wis tak kurung cetok mengko nek makmu cilik rene blen cetok kabeh sing bocah ora paham hubungane pitik dikurung karo mak cilik ra ono sing cetok mak cilik teko blen. Ojo melih kok mahami sing paling rekoso melih urung paham nyimpulake saya judek enten wong melu prasmanan pak dilalah mlebungi ruang prasmanan iku eneng wong gaya sok tau karo sing joko prasmanan tekon mbak iya pak iki apa iki niki gudeg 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 apa gudeg bung.